ing sembah dereng ngulon kapurba risang ngamor pengarat mring sanan ingkang mring kanan sieng tasik mawe puka kang sawega masireng telahan nyewang kanan mamuju nyewang ilahing awit namastu Purana Sidam awit namastu silat mring Hyang Jagat Karuna sirang tandha kawisisaning bisana sono sinamung langaning mlebes tumaksih lestantun lampeng budhut sinatur tutur katela tetulut tulat mring radeng parabdya wini suda trengkang dinama-dama pinardi tampeng lalata mangya tegap wasananing kupita tawarengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang ruweng kata sitebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik tuting basa tunggal punung nemu surasaya narasaya karaos mulajari wangrasa wani purhing diri rasa remangsa ngrumangsani lir jalma angil kaca jarwe muksa cari tolo berjawus kemelarut jering pakliran ya Gusti Jatira mersan pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarung jawang kartika wis kenur putra teng kawasa sahari ratri angidri bawana perwateking duksina gilir kemandi temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad rodong lantang karo tumangkar toya sinirambun toya jawah pating rempyak dado pandang kutu-kutu walang katuga burono yang buraja dado branan tanpa wicalan padang terawan senang sangbang renang kang arsa murbawani jagat mungguing jagat weton tumunggung-unggung ungging kalengan munggar abang merengang alamun gauk sayan dila-dila to bumi saya tangi semerup sang bangarko katon sebelakanat kuning abang esmu jenar kapurbawan sinari sang yewang basonto tanam tu katon hijau royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bocah ing gunung nemelan kendan kasing ring Prabanjana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu saleh kawula tasih dene larsa ngapa buka garap Tegal Sawahi anglur silur tatanana pedhoti senam bisendonan sesindenan mikul karo lukundi
anggiring raja kayane sawen ana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Argasa tanggu saya inggil wis katon melo sinari jagat dringi papat lor kidul tan kulon sinaring jagat kang samya rebul bata rebut teja rebul kekuwung prandene tatan wonten kang amandan kekuwung ing praja negari Ngastina ya negari Gajahaya ya Liman Benawi ya Guru Janggala apan jarga pambukaning kandha sarading mangke krana negari Ngastina dumati saking pulo-pulo pepanjaran sinasa pantaya Benawi dirambe umbal samudra pirang langut kang tanpa wakut pekating maning kapantok uruting Cakrawala mane-mane cakra kuwisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir kemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo karang kitri roe-roe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kaweryan dadi gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening dirtani iline pinana para planet nampi wadha pinentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning naraka sema mokal pangola ing tetani bebasan tatanana bumi sancing kanggang selo sadaya tinanduran kang murah kapipan Patari silang gelar pasabinan yayaruk misari kang pinangga pratiwi pategalan renggo pulau wijeng ngambi godhong andi ambi kowe nganti kaya manglung-manglung witande para kependhem para kesimpar para gumantung sadyotan kuciwa jinawi dukulan kemawing sarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sanseyang rembaka lamun janggak glaring bangunan namun wanci sarap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi tatanana carane kandheng aku nancing malang labet tebi saking tindak Durjana Judi sambil saya kau kapta karo dulu sobong sotuwe negari Gajahaya gengeng binasaken negari Ngastina aku semlagi mancing marang jaman sono panjang punjung pasir pawukula jinawi gemah ripakarta tata tur harja dasar guru kang gedhe bari padang jagati dulku setor tatu kuncarane turta kasusuri monco praja lah senenta wae ing ngasta pusarane adil bangsa negari Ngastina menang rodanu camno dosa namaning sang nata dosa 10 nama semestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana ya sang Jaya Pitana ya sang Kurawendra ya sang Dastarastratmaja ya sang Gendari Suta ya sang Tripamangsa ya sang Prabu Gandarya Talendra waktu bawenggung jajakakan kautamani sajuga lenggah mataring Damarjana ora mantra-mantra sipating Bathara daya tibaning kasugihan sang Hyang Bathara kuwi wangi Jawanta binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis ketinggal mangku tanggu Jaka Paloro datan kantun rawipun sang Hyang menuntut tungguling para jon Garing Ngastina sang janing para pinisepuh nujung Brahmana Pandhita anengging ketinggal enggak wonten samadaning kedaton negari Ngastina anenggih Pandhita Ngetal Kandha sang Mahatma Siwara Bisma ingkang eyang saking sang Prabu Duryudana menggerakan panjenenganipun nujung negari Ngastina Pandhita saka lima sang tapa Begawan Durna ya sang Kumbayana ya sang Baratwaja putra sang Begawan Durna menggerakan panjenenganipun senopati ning negari Ngastina nenggih nata ing ngawengga sang Prabu Karna Basusena ya sang Surya putra ya sang Suryatwaja Manglu-panglucitaning driya bisawanipun pepating negari Ngastina minangka rangka nata pidalaming plasa jenar nenggih sang Rikanapati Arya Sengguni Arya Sumban ya Raden Rikantalpati mangrugang sowan minangka pamungkasing driya pasewakan negari Ngastina nenggih satriya ing tirta tinalang nenggih sang Raden Arya Kartamarma para kawula samya kantheng pasisiran jejel riyel rapat pepet bibit prasasata topan denggul tatan pasela labet sekadhaing para seba ing jaya mludak gendera ronteng bulung-bulung ketrangen danu yayai mondeng mangsa labuh payung megar mendhi jamur barat ing mangsa rendheng tumbeng ngrangap jati ngarani mangsa katiga prandiri tinggal tidem jinem madaning pasewakan negari Ngastina nadan godhong tatan ing obah samirana tatan mampah kabiyar sumung swaraning pradangga mewah
pangling waranggana sigra murwani pangandikan dhateng kumangling wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan tanggaping sasmita sangya para kawula rasa ngangsep pisawane. Dewang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning sejagat pasisaning Bathara nun mangke Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Ketal Kondo sarawuh patuko Kanjeng Hyang Bisma wonten Datulaya Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang ingkang wayah pun Jaka Pitana ngaturaken sembah sungkem ingkang wayah kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma. Ong Mastrama Sidam sing aring bawana langgeng ya kula putu Prabu Duryudana nggih. Sira wayah Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ngaturake sembah sungkem ana ngarsanipun Hyang. Wis pun Hyang tampa gawe lega-legawanipun Hyang tiba sepadha-padha. Nggih kula putu Prabu ora lewat pun Hyang ngaturake salam taklimipun Hyang kunjuk ana ngersane putu Prabu Duryudana, putu Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma iki pareng pangestu patuko salam taklim sampun kula tampi. Akarya canjang bocah ing weni demawing wijang rumaketing mertuya saestu ndadosaken cahya nur cahya taging rakajibanan. Kanjeng Hyang boten langkung kaskecan lenggah patu Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma wonten Praja Negari Ngastina. Kanjeng Hyang ya nggih putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang anggonipun Hyang lungguh ana ing Datulaya Praja Negara Ngastina. Putu Prabu nun mangke bapa penemban saka lima bapa penemban Durna sarawipun bapa penemban Kumbayana ingkang putra ngaturaken puja pangasta mugi kunjuk bapa penemban Durna. Astaghfirullah sila bertapa sumorante hawla gamanaga kula goprit kantil pututing selikur kula anak-anak inggih anak Prabu Jaka Pitana amiji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Salam taklim utawi pudya pangastawa sampun ingkang bapa tampi akarya bombong tiasmanahipun ingkang bapa mboten langkung kula ngaturaken puji astuti lestari wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi anggenipun lenggah wonten ing Damparcana Negari Ngastina sageta mangke rahayu wilujeng widatane sambi kula mboten wonten alangan setunggal punapa anak Prabu Jaka Pitana. Bapa depan Durna iki sampun kula tampi mugi ndayanana marang kasantosan lair lan batosipun ingkang putra boten langkung kaskecana lenggahipun bapa depan Durna. Kula anak-anak sampun mboten kirang prayogi anak Prabu Jaka Pitana. Nun mangke Kanjeng Hyang mesti mawon damel kaget mana patu Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo teka dinten samenika ingkang putra pun Jaka Pitana angaturi rawuh patu Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo mesti mawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun patu Kanjeng Hyang Bisma. Kanjeng Hyang putu Prabu wonten timbaling kadhawu yektine pancen uga akeh sartane tuwa tandha pitakon sakjroning manahipun Hyang. Teka wektu dina iki putu Prabu nimbali kelawan sowanipun Hyang kamangka beda lan adat sing wis kelakon pendak-pendak putu Prabu nganakake pasewakan kuwi sing dirembug nalya mung ngrembug babakan patine para Pandhawa. Nanging ngene Blakasuta blakutan terus tangguhipun Hyang ora nutup-nutupi pun Hyang walaka ana ngersane putu Prabu Jaka Pitana. Kalamunta kaget sartane bingung manahipun Hyang uga bombong sakjroning atinipun Hyang Ketal Kondo
teka wektu dina iki beda lan adat sing wis kelakon janur gunung Adingaren. Iki sawanipun yang tinimbal ana ing Prajanegara Ngastina iki disuwuni priksa sartanipun yang disuwuni supayane mejang ana ngersane Putu Prabu kepiye saranane nggone nggayuh wujuding wahyu kanarindran. Putu Prabu, perkara kang mangken iki gawe bingung sartane gawe mongkok uga bombong penggalipun yang teka Kurawa kuwi urung tau sepisan bae nampa sartane nggayuh wujuding kanugrahan arupi wahyu. Teka wektu dina iki Putu Prabu Jaka Pitana nimbali sawanipun yang kapuripun yang mejang ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana kepiye saranane nggone bakal nggayuh wahyu. Nggih. Pun yang mongkok, pun yang seneng sartane bombong penggalipun yang ngetal kondo. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Hyang. Pramila Kanjeng sampun cetha terwaca pamintanipun ingkang wayahipun Duryudana. Supados sarawipun Kanjeng Hyang Bisma menika amejangaken kados pundi seraranipun anggen paduka utawi ingkang wayah kepengin gayuh wahyu kanalindran ingkang sinebat wahyu cakraning rat. Ya, ing pengangkaipun manahipun kegayuhanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana menawi ngantos ingkang wayah samangke kasinungan wujuding wahyu kanalindran ingkang sinebat pun wahyu cakraning rat. Ing panggayuhipun benjang satedak turunipun Prabu Duryudana badhe nglajengaken turas keprabon negari Ngastina lintir gumanti keprabonipun ingkang wayahipun Jaka Pitana samangke satedak turunipun ingkang wayah pun Gendari Suta. Pramila Kanjeng Hyang kadang paduka sampun rawuh wonten Praja negari Ngastina, monggo sumawi kula aturi amejang kelan ingkang wayah kados pundi seraranipun anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Kanjeng Hyang. Ya yen ta wis cetha terwaca dawuh wayah Prabu, saiki pun yang mung arep matur wong sing nggayuh wahyu utawa wong ingkang kepingin kedunungan wahyu mono piandele mung 3, piandelipun namung 3. Ya ingkang sepisan ya kuwi jajak. Ingkang sepisan mergo jajak. Ya ingkang ping pindhone jujuk. Banjur ingkang ping telune jejeg. Teges jajak, jujuk sartane jejeg kuwi kudu diduweni kelawan nanggane titah utawa kudu tukul ana sakjerone penggalih titah yen to dheweke kepengin kesinungan wahyu. Nggih. Ingkang sepisan sing aran jajak kuwi tegese apa? Jajak kuwi tegese kudu iso mangerteni marang cetek jerone kahanan. Ya jati dirine pribadi. Teges awakmu dhewe iki kudu mbok jajaki, kudu mbok indingi. Kira-kira wis apik apa durung? Kira-kira wis pantes apa durung lamun to kepengin gayuh wujuding wahyu kanalindran, ya wahyu cakraning rat. Nggih. Kuwi jajak. Sabanjure jujuk kuwi kudu tansah anjujuk utawa anuju marang tingkah laku tindak tanduk munamuni solabawa kuwi kudu dijaga. Kuwi aran jujuk. Teges jujuk kuwi kudu njujuk marang bab ingkang prayoga sartane nyingkiri bab-bab ingkang asipat candala budyangkara. Kuwi jujuk. Nggih. Banjur ingkang 3 jejeg. Lah iki sing angel nggih, angel digayuh dening saben titah, ora saben-saben titah bisa nglakoni jajak jujuk sartane jejeg. Jejeg iki bisa krasa yen to sepisan dheweke wis njajaki, ping pindhone dheweke wis njujuk marang perkara kang prayoga, patrap sing becik, kudu iso njejegake. Nggih. Teges yen to wis iso njajaki kelawan jati dirine, iso nindingi lan awake dhewe, sartane ping pindhone iso njujuk kelawan marga ingkang bener kudu iso tansah jejeke. Teges ora mingkuh sartane ora wola-wali sing dadi ngendikane, ora minslamecele sing dadi guneme. Kuwi jajak jujuk sartane jejeg. Lah saiki aku tak takon karo Putu Prabu Duryudana. Apa kira-kira nggonmu ngregem piandel 3 kuwi mau apa kira-kira wis mbok
pikir kanthi tenanan apa nggonmu arep kepengin gayuh wahyu kuwi mungkin arya abang-abang lambe apa nggonmu kepengin gayuh wahyu cakraning ngrat ki pancen lahir batin tenan Kanjeng Hyang piye Putu Prabu yektosipun sampun lahir lan batos anggenipun ingkang wayahipun Jaka Pitana anggenipun badhe gayuh wahyu cakraning ngrat katitih samangke sampun kula tatahi lahir lan batosipun ingkang wayahipun Duryudana malah kula ngaturaken panuwun wondene patu Kanjeng Hyang sampun amejam dhumateng ingkang wayah ya siji ngene nggih siji meneh pun yang ngimbuhi lan apa kang dadi aturipun yang ngersane Putu Prabu nggih kados pundi Kanjeng Hyang wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu tansah nengenake marang prihatin sartane ngedoi marang tumindak seneng-seneng ropian-ropian sartane kekemul bondo donya ya pancen bener wong kuwi ora luput saka gegayuhan menungso utawa titah kang gumelar ning jagat iki ora luput nggone duweni rasa kepengin mukti ngawibawa Nyakramati mbau denda nanging ewa semono nggih gandeng sira Putu Prabu kuwi wis madeg nalindra ning Praja Negara Ngastina jeneng sira Putu Prabu Jaka Pitana kuwi wis kekemul bondo donya derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa sugihmu nanging ndak jaluk yen to pancen wis lahir batin tenan kekarepanmu nggonmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning ngrat perkara kadonyan kiwakna luwih dhisik perkawis kadonyan kedah kula kiwaken liripun kados pundi mbaleni aturipun Hyang wong sing kepengin gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin mergo nggone nglakoni prihatin kuwi kudu laku tapa brata ya talak brata mesu budi ngulir budi ngasa kadiwasan ngeningake sartane ningkemake sartane niti narbuka lawan Babanawa Sanga tumindak angkara budi candala sartane tumindak seneng-seneng ya tumindak kadonyan kudu dikiwake luwih dhisik nggih jalaran sing jeneng wahyu kuwi bakal tentrem manjing ana nganggane titah waton titah kuwi bisa meper sartane bisa ngendhake marangmu bal-bal ingkang nepson mangkono munggo dawuhipun yang ngersane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu Jagat Dewa Bathara paman Pati Arya Sengkundi kawula nok-nok ninggih nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula ingkang paman sumadong dawuh paman wonten timbalan kaget ara sing manahipun ingkang putrapun Jaka Pitana sareng nampi sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo bila anggenipun ingkang putra kepengin gayuh wahyu cakraning ngrat utawi wahyu kanalindran kedah laku tapa brata laku priatos miturut pamanggipun paman Pati Arya Sengkundi kados pundi nuwun sewu lunggir ingkang bapa sumela atur nggih paman kasumanggaken kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kepengin gayuh wujuding wahyu menika kula metangaken wonten ing kalih perkawis inggih sepisan kula nuwun sewu wahyu menika menapa wonten wujudipun nggih nggih kula kinten boten wonten wujudipun jalaran wahyu menika tukul saking salebeting manahipun pribadi inggih ingkang angka kalih menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe gayuh wahyu kamangka kula nuwun sewu miturut petanganipun ingkang bapa ing kepatihan menika tiyang ingkang kasinungan wahyu menika inggih tiyang ingkang nggadhahi derajat pangkat sugih brana picis tumpuk matumpa-tumpa gesangipun wonten ing alam padang menika saged mukti ngawibawa Nyakrawati ambau denda menika tiyang ingkang sampun sinebat kasinungan wahyu nggih lan sepisan malih kula nambahi ingkang bapa menika metang kula nggelar kula gulung sartane kula menggalih napa pantes ning atasipun paduka menika priyagung paduka menika derajating nalindra kok ndadak laku tapa brata ketayalan laku prihatin nuwun sewu nggih mbok sampun boten susah gayuh wahyu lenggah kemawon wonten Dampar Kecana Negari Ngastina wahyu menika sampun marani dhateng ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana boten susah dipun gayuh
Wahyu menika sampun madosi dhumateng angganipun anak Prabu Jaka Pitana jalaran mituratipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula bali sepisan malih tiyang ingkang kasinungan wahyu menika ugi tiyang ingkang wonten ngalam madang menika gesangipun mukti ngawi bawa Nyakrawati mau denda. Nggih. Kamangka kula nuwun sewu. Anak Prabu Jaka Pitana menika derajat ugi sampun boten kirang, pangkat ugi sampun boten kirang. Brana picis lho nggih nuwun sewu. Kasugihan bondo negari Ngastina menika seprapat jagat kagunganipun paduka anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Pramila menapa badhe kelamban menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nggayuh wujuding wahyu. Mboten susah ketayalan pun to lenggah teng dampar Kecana negara Ngastina kemawon. Nek kula mboten percaya, kula mboten pitados wontenipun wujudipun wahyu. Paman Harya inggih. Kula kinten kula kisarujuk sapirembagan kalam rawuh ingkang sampun paduka jengandi aturaken paman. Lah nggih to. Pramila menawi miturutipun ingkang bapa mboten saketayalan gayuh wujuding wahyu nggih. Anak Prabu Bapa Durna. Wonten dawuh. Miturutipun Bapa Durna kados pundi? Oh, nek kula kok sami kalih sing diaturke Dik Suni niku kula sami. Sami tegesipun kados pundi? Nuwun sewu lho, Nggih. Mboten kateges kula menika rubuh-rubuh gedang kalian menapa sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni menika mboten. Ning nuwun sewu to. Sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu, sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Lah saniki kula tak takon, wujude wahyu niku napa? Wujude wahyu ingkang digayuh dening para Pandhawa bola-bali ngantos wahyu sing tau digayuh melih kalih Pandhawa kalih turase Pandhawa. Oh, wahyu niku napa wonten wujude? Coba kula tak takon. Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Menawi wonten wujudipun, tartentu wonten wujudipun wahyu menika mbuh abang, mbuh ijo, mbuh kuning. Menika tartentu wonten wujudipun. Menawi wonten bentukipun menika mbuh bunder, mbuh gilik, mbuh cendhek, mbuh dawa, mbuh gedhe, mbuh cilik. Menika tartentu ketingal menawi wahyu ingkang dipun gayuh dening para Pandhawa menika mawujud. Nggih. Nanging kula nuwun sewu, nek wahyu menika mboten mawujud, oh menika senes wahyu lho, nggih. Menika senes wahyu, menika senes wahyu. Sok karo mangsane Pandhawa niku mung sak ngayawara. Mung nampa ujaring kaken-kaken. Mung nampa ujaring daplok, ora niti priksa kelawan kanan sing sak nyatane. Wah kanggone nglakoni tapa brata. Oh, Pak, kamangka niku mung wujude demit. Sing nyetrum sing marake mrinding awake Pandhawa niku senes kok wahyu. Ning niku mung memedi sing tunggu papan mriku. Nggih. Niku Bapa Durna nggih. tur kula kok kalih sarujuk kalih sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni. Wahyu niku sampeyan anak Prabu Jaka Pitana mboten susah-susah gayuh. Kekayalan laku tapa brata. Pun lenggah teng dampar Kecana negara Ngastina kemawon, wahyu pun madosi anggaripun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi pancen estu wahyu menika mbetaken kalian jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi wahyu mbetaken kalian panjenengan tartentu ugi sampun ngebel. Lumantar nomor WA utawi sak pituripun. Jawab badhe wonten job campur sari napa-napa ngoten mengkira wahyu ugi menghubungi panjenengan piyambak nggih. Nggih. Pramila kula piyambak ugi mboten pitados nek sinasa kula menika derajating Brahmana. Sinasa kula menika pendhita, sinasa kula menika nuju Ngastina. Kula mboten percados wontenipun wahyu. Merga wong sing kedunungan wahyu niku nggih cocok sami kalih sing diatur Adik Pati Arya Sengkuni. Wong sing kedunungan wahyu niku wong sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Wonten salah satunggiling negari bandane tumpuk matumpuk-tumpuk derajat pangkat sugih brana picis tumpuk undung wonten negari Ngastina. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun mboten susah mbetaken wujudipun wahyu. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun kewahyan lho nggih. Nggih. Paman Harya kalian Bapa Durna nggih. Pramila monggo dipun petang napa kelakon sampeyan kebareget napa kelakon padukan Prabu Jaka Pitana laku prihatin. Mangka laku prihatin niku abot. Poso ngebleng 40 dina 40 bengi. Oh, mboten saben titah saged nglakoni kok nggih, mboten saben titah saged lulus anggenipun laku tapa brata talak brata. Anggenipun badhe kaya wujuding kanugrahan menika. Jagat Dewa Bathara, paman Wonten timbalan. menawi ngaten sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung Kanjeng Hyang. Piye Putu Prabu? Manahipun ingkang putra utawi ingkang wayah pun Duryudana kok mboten sreg menawi kula kedah laku priatos, menawi kula kedah tapa brata
ning atasipun derajat kula menika Nalendra. Lah kok mung malah harap kewirangan ngatasi Nalendra kuwi wajibe mukti ngawibawa Nyakrawati Bawdenda. Lah dadak ketayalan gaya wahyu kudu tapa brata. Kanjeng Hyang malah kula mestakaken dinten sak menika badhe kula urungaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu kan Nalendran. Kanjeng Hyang Welah, wong Mas Rama sidam sekaring bauna langgeng Putu Prabu. Kaget penggalihipun yang bareng pun yang mejang daki-daki kaya ngono ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Ning sira malah taren karo sing jenenge Patih Sengkuni. Duryudana, Duryudana wolah. Padha karo nasibmu ki wujude iwak kecemplung wuwu. Wis bener kowe ping duweni gegayuhan wis tinarbuka penggalihmu kepengin gayuh wujuding wahyu kan Nalendran wis tak mejang sira Putu Prabu njaluk dawuh ngono ngersanipun ing ngetal kandha malah wis tak wenehi wejangan sing kaya ngono ora mbok petang ora mbok gelar ora mbok gulung ora mbok pertimbangke kowe malah njaluk iku pamrayoga saka Patih Sengkuni karo Begawan Durna. Aduh waduh Duryudana, Duryudana. Mesake timen kahananmu nggih. nuwun sewu. Kula kinten langkung mesaken langkung priatos kawontenanipun ingkang wayah. Menawi kula ngantos derajat kula Nalendra tumuli kula laku tapa brata kula ketayalan kula ngraosaken rekaos. Kula ngrasake urip perkasa mung merga kepengin gayuh wujude wahyu sing tanpa wujud. Tanpa saged dipun raosaken dening manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Ning ngene lho, Nger. Aku arep nyuwun priksa ngersane anak wayah Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Apa nggonmu kepengin murungake lehmu gayuh wahyu ki apa wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Ginanipun menapa kula ketayalan menawi wujuding wahyu utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun. Boten saged kula regem, boten saged kula ginaken, boten wonten ginanipun sinaosa kula sampun nglampahan gayuh wujuding wahyu kan Nalendran. Ya wis, ya wis. Wis mbok antepi tenan, sampun kula antepi. Lahir batin, lahir batos. Ya wis ora dadi ngopo. Malah ndak rasa yen to pemanggihmu kaya mangkono sira Putu Prabu duweni igo sartane duweni patrap sing kaya mangkono soah bawamu kaya ngono. Ndak rasa Begawan Bisma nggone lungguh ning Prajanegara Ngastina wis ora ana gunane meneh. Gunane apa aku lungguh ning Kedaton Negara Ngastina? Nek to aturku wae ora digatekake. Aturku sing cacahe sekeranjang koprak iki mau kalah karo ature Patih Sengkuni sing mung seklimah. Nanging sajak njlomprongke ning gawe marmatimu ya nggih ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo Putu Prabu. Ora dadi ngopo-opo niyang njaluk pamit bali ning pertapan Ngetal Kandha. Nanging aku njaluk yen to mengkono bobol boroting kanan aja njaluk tulung karo Begawan Bisma Putu Prabu. Grobok marwa sing sangkal atriga mulung katriga mulung pangrompak ing wadya Kartakara Kartakara reka kiri jagat dewa Bathara paman wonten timbalan kados pundi kawontenanipun malah kados mekaten. Eyang Bisma sajak runtik manahipun sampun kajengipun nggih. Wong kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana gayuh wujuding wahyu menika ugi mboten wonten ginanipun. Padha karo sami kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika wong legan golek momongan, wong nganggur golek gaweyan. Nak nggih ngaten to Kakang Durna. Nggih, leser anu leres. Nggih. Leres mboten wonten ginanipun.
Wahyu ora mawujud karo digayuh. Oh, nuwun sewu nggih, mbok penak bobok kemawon. Nggih. Monggo kula aturi menggalih. Subatana Nalindra kok kon laku tapa brata niku kados pundi? Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh menapa? Sajak pasemonipun Yuniti palilah wonten ngersanipun ingkang rayi. Yayi kula nuwun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten kesedu nggayuh wujudipun Wahyu Cakraning Rat ingkang samangke badhe dipun matedaken dening Wara Jawata nuwun sewu menapa mboten langkung saenipun menawi ana dianeter dumateng katrimanipun putra negari Ngastina. Liripun kados pundi Kakang Prabu? Mangke riyen to. Paduka Prabu Jaka Yayi Prabu Jaka Pitana menika kagungan putra inggih menika pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Parengipun Menapa mboten langkung sae menawi dawuh kenanan aku kula pun Lesmana Mandra Kumara supados laku priatos nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat. Yayi Jagadya Bathara Kakang Prabu iki sareng kula petang-petang sareng kula gagas ngendikanipun Kakang Prabu Surya Putra menika estu nandes nancem wonten manahipun ingkang rayi. Inggih Pamandarya wonten timbalan menawi kula mboten sarujuk sartane kula mboten purun menawi kula kedah nggayuh wujuding Wahyu. inggih Monggo kula aturi bali nglarapaken sawanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara sak menika nggih benjang-enjang. lho. Ya iki sak menika Paman Pati Arya Sengguni. Oh inggih nak ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal masilan. Ngatos-atos sampun ngantos kados lare alit Paman Pati Arya Sengguni. Jagat pangestu Ngara Pamandarya Wonten timbalan anak Prabu. menika anak kula Lesmana saking pundi? Lah keteka wonten bathukipun wonten wujudipun menika napa? Niku senter anak Prabu. Wila Jagat Dewa Bathara saking pundi anak kula Paman? Wau kula padosi teng kesatriyan mboten wonten. Sareng kula tinu sawah lah kok awayah Mas Lesmana Mandra Kumara niku nyuluh kicot. Wila Ngendikane ajeng dingge pakan welut. Ana kicot kok nggo pakan welut kudune ning sawah ki ra nyuluh welut. Pramila teng bathuke niku nuwun sewu wonten ponang senter ingkang tasih tumemplek anak Prabu. Monggo kula aturi andang Pamandarya nggih. nggih. Anak anung-anu nita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero aja mung kandung ring pangucap nang kababaro dadi pakarti. Lesmana anakku bocah bagus
padha kanthi Raja Sapratanira anakku Lesmana Mandragumara. Nuwun amit masang kalimantap tinebena ing laduni dumawaing kawanto wang linepat ing tolak manuk. Nuwun sewu wayah Mas, tolak manu Rama Prabu Basudewa Duryudana Rama Prabu Duryudana Ram paduka miji dumateng sawanipun ingkang putra ing Saraja Binangun wilujeng sawanipun kang putra Rama Prabu. iya slamet kamu kir Slamet wilujeng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sanepa paduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Pitana Ramana maling. iya anakku Lesmana Mandragumara tak tampa ora liwat pangestune wong tuamu wae Tampanana. Yai Nakna ninggih sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jejimat paripe dayanana ing kasantosan parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pucahing remi Bocahing weni kula cancang pucahing weni dumawing wijang rumeketing wardaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Prabu. Lesmana ya Nggih, sesuk meneh ora sah dadak kowe nyuluh welut kowe iki anak ratu kok dadak ketayalan turut sawah. kajengipun kula rekane pengen merakyat. Ya wis ora dadi ngopo Rama piye nggih damel kaget nimbali sawanipun ingkang putra wonten wigatos menapa Rama? Lesmana Wonten timbalin. iki mau aku nampa dawuh saka yangmu ing Talkandha. Nggih, Yen to aku kudu gawe wujuding wahyu Kanalindran. nggih. Nanging bareng ndak pitung ora pantes ngatasipun Rama iki Nalindra teko dadak ketayalan. Laku tanpa brata laku prihatin. Mongko wong prihatin kuwi angel sartane abot sanggane. Kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Ger kowe tau tuh supayane gayuh wujuding wahyu cakraning rat ya wahyu Kanalindran sing bakal tumedhak. Seranane kuwi kudu laku tanpa brata. Ana sakjerone alas. Mbuh nang ngendi papane sing baku kudu bisa nggayuhake wujude wahyu Kanalindran kanggo wong atuamu sartane kanggo nerusake turas keprabon negara Ngastina. Besok kalamun to pancen kowe kesinungan wujuding wahyu Kanalindran mula sowanmu iki tak dawuhi supayane wektu dina iki uga kowe budal nggayuh wujude wahyu cakraning rat nggih anakku Lesmana Mandragumara. Kagiat risang kapirangu rinangkol kinampek empek waduh Rama Prabu janjane kula nek kon nglakoni tapa brata niku gelem-gelem moh Lire piye? kadang kalane sok akeh semut dadi kula memeng kula lungguh sila tumpang kok dikruyuk semut niku rasane larane ra jamak-jamak. Ora usah wedi, ora usah kuwatir. Mengko sing bakal ndereke kowe ana eyangmu ing saka 5. Eyang Durna. Putuku Lesmana Mandragumara Anggeri ya. Mengko aku sing bakal ndereke sartane ngetutke kelawan sak laku jantramu nggon mulaku tapa brata gayuh wujuding wahyu cakraning rat. Nggih pun. Nek ngaten wekdal sak menika kula nyuwun pamit madhal pasihan Kanjeng Rama. Hati-hati aja kowe bocah cilik. Lesmana. Nggih non.
Pamandarya wonten timbalan nggih. kula ora dimangu-mangu kalaran aku lho pun Lesmana Mandragumara. Sampun to. Sampun waskwata, sampun ngantos sumelang. Mengke kula kalian Kakang Durna kalian Parasata kula ingkang badhe ndherekaken tindhaipun wayah Mas Lesmana Mandragumara. Oh, Nak Prabu sampun ngantos kuwatos lho, Nger. Sedaya ingkang sampun linaman dumateng putra Paduka pun putu kula Lesmana Mandragumara menika ugi sampun dados pepestining kodrat. Mbok pilih menawi ketrima gesangipun putu kula pun Lesmana Mandragumara samangke satemasaken gaya wujuding wahyu cakraning Ratanan Prabu. Bapadura iki Nggih. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan Yayi. babar pisan kula pasrahaken dumateng Paduka dumateng keselamatanipun anak kula pun Lesmana Mandragumara. Ih, ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan Baparu kang padha sebo jeneng Sanadya Kundrang Ngedaton kaya sempurna kadring panampilan yen nun ngestaken dawuh kepareng kula nyumpami madal pasilan Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Dimas Kartomarma Niwang Sukmana mangadili nuwi. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu kula cumadung dawuh timbalan Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten ing Sitinggil Binaturata Negaring Durawati kula ngaturaken sembah Koko Prabu. Ya tak tampa Dimas. Pangestunipun Kakang tampanana. Sampun saged anggen kawula pundi? Kakang Udawa. Nggih, nyadong dawuh timbalan sinuwun Durawati sinuwun. Setyaki, Wonten dawuh kuwi balamu apa piye? wingking niki to. Iya. Biasa. Lengganan lawas Sapa? lala. Yo ngati-ati. Brobos turut kono bareng. Won nyadong dawuh Koko Prabu. Setyaki, Wonten dawuh Kakang Udawa. wonten timbalan sinuwun. Wektu dina iki panjenenganing tintrim majaning penggalihku. Dipun sababaken menapa Prabu? Dasaripun menapa? Sabab wasana telung candra iki anakku ing marang Garuda ya Samba Kusuma Kilatmaka. Oncat saka kesatriyan. Pareng Paduka kados pundi? Mongko iki mau panjenenganing sun lagi wae mbukak telenging kaca paisan. Tak sawang anakku Samba mapan ana ning wana Krendayana. Mula kang saka kuwi Setyaki ndak jaluk. Wektu dina iki sumusula kelawan najaku. Ya kuwi Samba Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka ning wana Krendayana. Nuwun sewu Koko Prabu. Wigatosipun anggir Samba mapan wonten ing wana Krendayana menika menapa? Babakan kuwi panjenenganipun dhewe uga durung mangerteni. Nanging bagus Setyaki. Ndak jaluk kage susulen anakku Samba ning wana Krendayana Setyaki. Koko Prabu ngestaken dawuh. Menawi sampun tetela dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Pilanana samangke kang abdi bidal dinten sakmenika. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Ndak barang puja-puja santi. Muga anggonmu ngupadi kalawan anakku Samba Kusuma Kilatmaka bisa kasil Setyaki. Nyuwun pamit Koko Prabu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik kadangipun Kakang Garbaruci. Kakang Mate Udawa Wonten timbalan sinuwun. Diage ingsun jaluk lawan sira ngrakita kreta kencana. Wektu dina iki panjenengan ingsun bakal budhal ning kesatran Madukara. Lho, nuwun sewu. Wigatosipun menapa? Pun Kakang dijaluki Pintasaraya kelan kadangku Pamadya Pandhawa ya kuwi Arjuna. Merga marcane Abimanyu saka kesatran Tanjung Anom. Wih, mengaten ku namung sendika nderek. Ndherekaken tindak jengkar Paduka sinuwun. Ngrata diake Kakang Udawa ayo derekno kelan panjenengan ingsun. Monggo sumawi kula dherekaken sinuwun.
gagah kaya ndementang kaya Kendewa Setyaki keparat Kakang Kartomarma bapamu yai wah latala kok dadi kowe mlebu ning wewengkoning wana Krendayana ngupati kelawan Nanggir Samba Wisnu Brata Kurawa padha dampyak tata gelar barisan ing kene padha areng apa dudu wigatimu Setyaki dudu wewenangmu kowe kepengin ngerti kelan apa sing dadi wigatine para Satakura ayo sing baku nek kowe pengen slamet uripmu kowe mlebu ngkon wana Krendayana sumingkira Setyaki aku mundi dawuh Koko Prabu Kresna kalamun aku kudu ngupati kelan Nanggir Samba Wisnu Brata wah menungsa ora tatanan ora kena tak ndake warat ora kena tandhake apa-apamu yo Setyaki kok ora gelem mundur aja takon dusuk kendarat tangane Raden Kartomarma kelakon sumyur kuandamu maju jangkara bakal tinggal loncat kelakon ning kene marganing patimu yo kowe sing mutar Singalena prapteng lalis Kartomarma kurang kowe ya ciret awas kowe rene Masuk. Sajak tanganmu anggepe apa iblis iki. Ha. Ha. Ora apa-apa Hat. Yo. Ha. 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 Mati ya. Ha. Ah! Ah! Ah!
Kipas. Mati ya. Hut. Ha. Hut. Ha. Ha. Ah, ah, ah. Wayang enteng banget nanti melembung. Waduh, mati aku. Cocok tumbak jebol matamu. Maju kowe. Goblok banget. Lendro. Wah, si anggrek kaya ngetoke godho. Sing kiwa cepake. Hot. Di cadangan padane. Wah. Waduh. Salor ra iso iki. Waduh. Stop ayo. Wah.
Sambato percaya kecil makanya wah Setyaki ngerti tandang Dursasana Landal Setyaki kowe iso kelakon ngundurke Kurawa liyane iki Werkudara Ngastina tanding ana marat maju Dursasana
ora mung kowean bengak-bengok cangkeme tantem tekan kene pisan modar yo wah lek pombo anggap aku gigrik mungsuh dapuranmu ora gigrik tekan kene yo hei ambruk candra catas banting satas tos banting satas banting satas siwet apekal sini lo anggap ya Cekluknya gasroknya cekluknya gasroknya gasroknya pidae Royae sayane pecah sirahku siang wah
ngapa Kartomarma sajak eneng kraman? Iyalah. Setyaki edang tandangipun. Setyaki iki tekan kene, nggih Wan. Wigatine apa Setyaki tekan kene? Pun mengke mawon kula critake, selak kekuyak Setyaki kula wedi, Man. Melek matane melek. Nggih, Pak. Durmagati padha karo Kartomarma. Cami. Enten Setyaki ngamuk man pun kula cumanggake kula mboten wani-wani ali Setyaki man. Dur. Nun. Kok arep kaya liyane. Lah talauripun. Ngapa kowe kok doak-doak sirahmu? Sampeyan mboten ngerti apa pripun, Man. Ene wong kewirangan, Man. Kewirangan piye? Kula pun joget mempeng ngangge palaran barang. Wah, Setyaki iki mau-maune kula antem, kula banting-ting, kula candak-candak. Kula jotos-tos, kula jiwit-wit, kula pengkal-kal. Sing ping pindho kula jebleske, kula gasruke, kula jebleske, kula gasruke. Keri dhewe tak pidhak. Apane? Busine, Man. Setyaki kelabakan Melayu. Nah, Setyaki Melayu kok nyandak kota Wesi Kuning, kula mboten ngerti sangkan paraning bilahi gotho keproke mbun-mbunan kula. Tuk. Mati kowe, mati ndokmu kuwi ora. Wah, mak prepet man, sanalika mboten eling kaya wong semaput kula. Lah nek ngono Setyaki saiki sing liga gotho Wesi Kuning nesewan. Wah, nek mboten matur bapa dara ketewasane. Sengkune iki kaya wong tua lho, kaya bayi. Wong gerang kok kaya bayi wingi sore. Kaya cah SD joget-joget. Mundur-mundur joget-joget. Dek Pate sampean niku kenapa Dek Pate? Pun memang noleh kemawon. ayo kamu Suramarta, Jayamrata. Wong rampung ego minggat.
kewirangan Kakang Durna. Oh, Dek Pati sampean kok terus kebles. Bah. Sampean kenging napa kok terus kebles Dek Pati? Edan Setyaki. Edan Kakang Durna. Edan pripun? Setyaki edan pripun? Oh, sampean ora ana taliwara apa kok kaya ngono niku. Setyaki betul gada wesi kuning. Kula mlayu mrika duyak mrika pun enten Setyaki. Kula joget kalih atret. Nggih. Sing keri dhewe kula wedi alih saiki kula mundur melih mboten ngertos kok mburi kula peceren. Oh, sampean ki pancen wong tuwa ora awas ngono. Mangsung iki Depati. Setyaki mesti wedi nek kalih Kyai Jundamane. Mun monggo mangjajal meneh mboten percaya. Disalahke ta iki mbok iki disalahke mbok wis gak disalahke ngono. Maturana Prabu Karna menungso ora tatanen. Lah kok dadi kanane para sata Kurawa basa basek. Paman Mate Harya Senguni kula aturi nyimpang marga kemawon kan. Paman Mate. Nungsang yang numbuk bentos budal bingung lakune para sata Kurawa nanging ora dadi ngopo wis tahan tepi tekate Senopati Ndrawati aku ngupadi kelawan Angger Samba Wisnu Brata nggih wonten pundi mapan sing andika kula perebeki nggih Angger Samba. Wonten sak madyaning wana Krendayana iring kilen wonten sak ngandhaping werksa ageng ing kono tuhu lenggah putra Ngastina anenggi Sang Raden Lesmana Mandra Kumara yarisan juang prakosa nalika semanten tatan wonten ingkang den penggalih salebeting batos gumana musik tansah angemotemut dawuh ingkang Rama dawuh Sang Prabu Duryudana Sang Raden Lesmana kinenang upati wujuding gegayuhan aran Wahyu Cakraning Rat nalika semanten sangka kuthunging nalaring Sang Raden Lesmana Mandra Kumara
Dasarya putra Nalindra sepisan kemawon datan nate alaku talak brata prawilanggenipun Lampatapa Brata wonten sak ngajenganing Sang Raden Lesmana kajana wonten wujuding gendul kawa-kawa mewah trambul wujuding kacang mewah waci nalika semanten satemah damel gara-gara wonten ing Kayiwangan Surdaya ya ing Kayiwangan Dandang Panguri dayaning Sang Lesmana Mandra kumarangga Lampatapa Brata ingkang tumesake dirgantara nenggih dewaning Godha ya dewaning pangrencana Sang Pandya Bathari Durga mrebeke kaungganing Sang Lesmana Mandra kumarang kaget putra ing Astina wau tobat lah kok dadi mboya pangling iki Lesmana Mandra Kumara laku tapa brata ana sajrone wana Krendhayana nuwun sewu iki bangsane apa kowe bangsane medhi dudu tobat nggih wayah ulun kowe sapa apa kowe bangsane kuntilanak apa kowe bangsane sinden sing kebayake wernane beda dhewe tobat sinden kok pakanane pop mie mula lambene nganti kaya irus tobat malah ngias kan manjaran ulun ki Lesmana Mandra Kumara apa kuntilanak ulun iki dudu gak wujude memedi jim setan utawa kuntilanak kuwi babar pisan dudu tobat ulun iki dewaning Godha dewaning mangrencana nggih kula putuku Lesmana Mandra Kumara oh Allah Hyang Durga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung Kanjeng Hyang ya kula tampa kula niku pangling pun dangu mboten pinanggih kaliyan Hyang Durga sakniki pinanggih kok paduka dados tabrut tobat wi apa kula piyambak nggih mboten dong ning ciri getheke tobrut menika menawi nggen nikune niku kaya polisi tidur niku meskanane tobrut Kanjeng Hyang tobat Lesmana Mandra Kumara ulun bakal dangulan seneng kita pripun Hyang apa to sing dadi sabab lan wigatine apa wonten jeneng kita laku ta apa ning wana Krendhayana iki mundi dawuh saking Rama Prabu Jaka Pitana sing pun boten Jaka kula kadhawan sumados kula gayuh wujuding wahyu cakraning rat kamangka kula menika sepisan kemawon dereng nate gayuh wujuding wahyu cakraning rat oh Eyang Durga oh Eyang tobat banjur apa kita gayung nggih nuwun sewu Kanjeng Hyang oh Eyang Durga malah kepasang yoja katuju ing inu Kanjeng Hyang paduka mrepeki kelawan ingkang wayah pun Lesmana Mandra Kumara malah ngepasi wekdal kula suwun Kanjeng Hyang supados gayuhaken wujuding wahyu cakraning rat Kanjeng Hyang mesake kula Kanjeng Hyang ing kagatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana weh
metu wedhuse gembel Batobat pripun yang kula niki sayekti mung bakal nanjake kelawan kanan kita lah kok malah dadi aku malah mbok jaluki tulung pripun kersa napa mboten nek kersa regine pinten Batobat anak ratu kaya ngono matrap kita ya wis nggih mbok ya dadi ngopo nanging ulun jaluk ya nggih jeneng kita sadurunge ulun gayoke wujuding Wayu Cakraning Rat luwih dhisik sumpah napa yang sumpah kalamun to besok kalamun to Lesmana Mandra Kumara wis tekaning mati sukmamu dadi bangsaning prajineman banjur ragamu dadi panganing bangsaning Bajul Barat piye kira-kira sago apa ora ya mung kuwi syarate kok nggih Lesmana wah kepiye kuwi mboten napa-napa Kanjeng Eyang kula sago menawi bencang menawi Lesmana sampun tumekeng sirna sukma kula dados bangsaning Memedi raga kula dipangan bangsaning Bajul Barat Kanjeng Eyang udan sinmen iki dudu kok udan sing tumiba ning Bantala kuwi babar pisan dudu lho nggih nanging iki yektine dadi pratandha yen to jagat wis nyekseni kelan sumpah pasetyamu nggih ya nggih nek ngaten genjang napa le paduka ajeng gayuhke kelawan keng wayah yang yen to kudu mangkat saiki Batobat ulun budal Lesmana ngatos-atos makasih Batobat nggih ulun wis budidaya nggih ya kuwi sedhe pangejo antari Cakraning Rat nanging Wahyu Cakraning Rat nyumurupi pone yang lah kok saja mlayu wah tak uyak dhewe ya carita Dyan Samba Wisnu Brata teteke Talabrata wonten samadyaning wana Krendayana iring kidul nalika semanten sangeningaken cipta ngeningaken Babanawa Sanga Sang Raden Samba ingkang dawa saking Dirgantara kaya daru tetarungan nggih pangeja wantahing Wahyu Cakraning Rat nalika semanten sigra tumya mrepek anggaring Sang Raden Samba Wisnu Brata
kita kang kinarya wangsit pindhaka mangangajaping madu sarining tawang Wong Mas Rama Sidam saring bawana langgeng ana satriya laku talak brata ulun bakal mejang kok malah meneng wae malah tingkem netrane mboyang ngrungokake lan apa kang dadi dawuh ulun nggir mboya panglingsa Mbah Wisnu Brata yektine apa kang kita gayuh wektu dina iki wis bakal kasembatan merga panjenengan ulun ya pangeja wanteng wahyu cakraning ngret mboya suwe maneh bakal manjing ngono nganggo kita nggir Mbah Wisnu Brata nanging wanti-wanti panjenengan ulun yen to jeneng kita wis ulun mong jiwa ragane ulun jaluk aja ngasi jeneng kita duweni watak angkara budi candala yektine panjenengan ulun maring dawuh kang kaya mangkono wae jeneng kita wis priksa sartane wis mangerteni nggir Mbah Wisnu Brata marata diake panjenengan ulun bakal ngangsrup manjing ing anggo kita marata diake wengakno lawang batinmu Mbah Wisnu Brata kusuma kilat moko pangestu karo wayah para jagat nggonku laku tapa brata kok nyamut-nyamut capet-capet aku krungu ana wong sing mejang nglawan aku ngandhake yen to dheweke wahyu cakraning ratu oh lah mbok menawa pancen iki mbok menawa pancen wis kelakon sing digayuh dening satriya marang Garuda oh lah dalah yo aku tak bali ning Prajanegara Ndarawati aku tak bali ana ngersane Rama Prabu Ndarawati Rama Prabu Kresna mesti mangerteni kalawan anake Samba isa gayuh wujuding wahyu cakrane ngret. Mesti aku didama-dama dideng-deng kaya kendang. Besok aku sing bakal nglumintir keprabone Rama Prabu Kresna ya bakal ana tembung taruna ngungkuli bapa Raden Sambaya Prabu Sambanata Ndarawati bakal luwih kuncara tinimbang Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Sidam sing aring bawana langgeng nggih Samba panjenengan ulun wis wanti-wanti kelawan jeneng kita nanging kena ngapa jeneng kita duweni watekan kang kaya mangkono sing gedhe palimarma kita sing gedhe pangapura kita ulun sumuk mapan momong lawan anggo kita nggih Samba Bala kang tumingal prangacampa kang sanya ngedali Lir Raden mileting kata danyangkung manguncang niti benjang sangat silati nyongetali wus olah menungso ora tatanan jebul nggonku ngucap kaya mangkono mau kleru waduh wahyu cakrane ngret kaya aja lunga adoh kowe tak bujung ora pati-pati mandeg nggonku nguyak lawan kowe yen to durung kecandhak apa sing tak gayuh wahyu cakrane ngret